Nah, ini kayak tebang bebas tenan iki. Enak ora sing ukuran 3 meter? Jadi 3 meter gede. Ayo Win, saya nggak mau tongi pisan Win. Min, gendang Min. Ya tebang, ya motong lah Min, ya ngukur. Loh, nerang itu sing dawa iki dawa. Gas, ireng. Seta, golek gawean sik gini. Nyurung ku eli kok. Nyantol kok. Ini rungan wajah harus nonton sih. Wiro sableng. Yo. Bokan di anu sini. Eh.
tuntunanmu gae malah ayo men jangan bolong meneh. Retek go. Wes.